warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biridha'illahi ta'ala wa bisyafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin khususun jami'in musannas jami'in ustadina jami'in masyaykhina jami'in mu'allimina wa ila hadratin khususun Syekh Zainuddin bin Ali Al-Man Qudus Sunahu wa nawara duni hawli darajatihi wa amatana fi abdihi Sunan fitin wa dunia wa akra al-Fatiha. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'dah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Jadi penting wa min hal qana'ah terus wa minha lan iku setengah saking wasiat al-qana'atu utawi qana'ah. Bab niki nerangaken qana'ah. Wa qana' bitarkil mushtaha wal fakhiri mimma ta'amiru wa malabisiru wa manazilah may yaqluban ma laysa ya'nihi faqad fatalladhi ya'nihi min ghairi tila. Maknane waqna lan nrimo sira bitarkil mustaha kelawan tinggal kang dikepengini wal fakhiri lan perkara kang perkara kang unju mimmat amin saking panganan wa malabisin lan sandanan wa manazila lan panggonan utawi omah. Man sapane wong yatluban iku yatluban golek sapa man ma ing barang laisa kang ora ana laisa yaknihi kang ora ana medahi apa ma hi ing man faqat fata monggo teman-teman kilangan sapa man alladzi yakni ing barang kang medahi hi ing man min ghairi tila sandeng tanpa semaya. Murate wakna bab qanaah. Ngendikane Ki Musannaf kula panjenengan sedaya supados nggadahi sifat nrimo utawi qanaah. Tegese nggih menika kula panjenengan sedaya ampun ngresula utawi sambat-sambat. Terus tiyang niku mboten qanaah. Niku nggih ngresula sambat kurang mawon. Keranten ninggalaken perkawis ingkang dipun kepengini, perkawis sing apik-apik, mbah niku panganan, sandangan lan panggonan. Terus niku kedah ditinggalaken. Mulane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nate ngendika niku teng hadis niku al-qanaatu kanzun la yafna. Dikane Kanjeng Nabi. Niku triman iku gedung kang ora bakal rusak. Terus tiyang niku nek mboten
teriman nggih akhirnya nggih kurang mawon mboten trima. Terus Kanjeng Nabi malih niku nate ngendika teng hadis Anas niku azza man qani'a wa dalla man tami. Ngendikane Kanjeng Nabi mulya wong kang triman lan ina wong kang kepenginan. Terus nggadahi kepenginan terus niku berarti mboten terima. Terlalu kathah nggih cita-cita nggih kedah-gadah tapi no terlalu terlalu mboten mangsulaken teng Gusti Allah. Mboten akhire nggih niku mboten terima. Mboten. Pun mayat luban nama laisa murate sinten tiyang ingkang mados barang kang ora maidai mangke nggih tentu kilangan perkawis sing maidai. Tegese napa? Maksude dos pundi? Kranten ngrangsang utawi kurang teriman niku nggih nyebabaken niku tiyang niku nggih mangke nggih kilangan perkawis sing boten wonten faedahe. Mulane wonten niku sing modele niku tiyang niku nyambut gedamel. Rena wengi nyambut damel mawon. Perlune napa? Nggih golek niku, golek kemewahan, ngoten. Golek kemewahan dunya. Nganti ninggalaken salat berjamaah, tinggal maca Quran, tinggal salat sunnah. Boten purun ngaji, ngoten. Niku namine nggih golek barang kang boten maidai, ngoten. Kang ilangan terakhir nggih ilangan barang sing maidai, ngoten. Mulane kula panjenengan sedaya niku kedah gadahi sifat qanaah, teriman. Sedanten niku pun wonten tulisane, wonten takdire nggih manungsa niku namung nggih wajib ikhtiar. Pados metuk rezeki tapi nggih ampun ngoyo. Anjene nek ampun dikangeli kadang-kadang rezekine nggih semonten. Dina wengi budamel nggih semonten. Berarti niku takdire diwangsulaken dening Gusti Allah. Sebab anjene pun wonten tulisane. Sedanten niku wonten tulisane. Lah sing kathah niku biasane masalah dunya niku damel ukuran. Damel ukurane tiyang niku mulya kaliyan mboten. Sing kathah niku. Mulane Gusti Allah niku nate dawuh teng Al-Qur'an niku surat Al-Fajr ayat pinten? Ayat gangsal 11 kali ayat 16. Fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa'akramahu wa na'amah fayaqulu rabbi akraman wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahana. Iku dawuh Gusti Allah ing Al-Qur'an. Maknane napa? Fa'ammal insanu moko anapun utawi manungsa iku idza mabtalahu ing dalem nalikane dicoba sapa insan keliru idza mabtalahu ing dalem nalikane nguji hu ing insan sapa rabbuhu pangerane insan fa akramahu mongko mulyaake hu ing insan wa na'amahu lan maringi kenikmatan hu ing insan fayaqulu mongko padha ngucap sapa insan Rabbi satemene pangeran ingsun iku akroman mulyaake ing ingsun. Terus anggapane manungsa niku nalika diparingi kemuliaan, diparingi kenikmatan, paring rezekine jembar niku anggapane manungsa niku dimulyakno kalih Gusti Allah padahal niku ujian. Diuji kali Gusti Allah. Mulane sing kathah
nggih mboten kuat. Mboten diwangsulaken Gusti Allah mboten kuat diwai rezeki jembar kata kedudukan lan sanes-sanesipun mboten kuat akhirnya nggih dados rumangsane niku dimulyakaken kalih Gusti Allah padahal niku dereng mesti rezeki jembar kedudukan pangkat lan sanes dereng mesti kados nika kathah contone Firaun niku dados raja niku mboten dimulyakaken kaliyan Gusti Allah, malah justru dados musuhe Gusti Allah. Kathah cerita-cerita teng Al-Qur'an nika tiyang sing diparingi rezeki anggapane niku dimulyakno, ngoten. Dimulyakno akhire nggih dados sombong lan sanes-sanesipun, ngoten. Lah sing ayat 16 nika wa amma idza mubtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahana lan ana pun nalikane ngujihu ing insan ngujihu ing insan faqadara mongko ngrupekake alaihi ing atase insan rizqahu ing rezekine insan fayaqulu mongko padha ngucap sapa insan Rabbi satemene pangeran ingsun iku ahanan ngino sapa Rabbi ing ingsun. Terus wonten niku anjene manusa sing nganggep nalika diuji rezekine delalah rupa boten gadah kedudukan, boten gadah kemuliaan niku anggapane niku diino kalih Gusti Allah padahal boten. Niku sedanten ku nggih ujian cobaan wonten kathah tiyang sing derajate nginggil tapi nggih mboten napa mboten gadhahi kedudukan teng ngarsane para manungsa wonten ngarepe manungsa mboten gadah kedudukan tapi mulya teng ngarsane Gusti Allah. Contohnya nggih kados nika Nabi Isa niku mboten gadah dunya kathah. Nabi Isa niku ceritane niku ditingali teng sejarah niku nabi sing paling miskin niku Nabi Isa. Sampai griya mboten gadah, bojo mboten gadah. Sampai akhirnya niku dahare niku nggih namung dahar godhong-godhongan niku Nabi Isa. Tapi nggadahi derajat ingkang inggil teng ngersane Gusti Allah. Ngoten. Dados dunya kedudukan niku mboten dados jaminan niku dimulyakaken kalih Gusti Allah napa mboten. Niku sedanten niku ujian. Mugi mawon kula panjenengan sedaya dipun paringi kuat nampi ujianipun Gusti Allah. Amin. Allahumma amin. Ngoten. Pun dados malah niku wonten malih teng nika teng hadis. Teng hadis sing diriwayataken saking sahabat Anas niku nate ngendika sahabat Anas. Sahabat Anas nate ngendika wonten setunggal wekdal putrine Kanjeng Nabi ingkang asma Fatimah niku sowan wonten ngersane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah nalika sowan niku mbekta roti secuil. Roti secuil. Terus akhirnya Kanjeng Nabi niku ditanglet teng Fatimah. Fatimah, kowe iku nggawa apa? Kowe iku nggawa apa Fatimah? Iya anakku. Lah niku Fatimah niku jawab. Niki secuil roti Romo, gampangane ngoten. Niki secuil roti, ngoten. Niki secuil roti niki kula damel piyambak. Ngoten. Damel piyambak kula mboten remen menawi dereng kula aturaken jenengan. Kabeh nggih diparingaken Kanjeng Nabi. Lah, mantun ngoten. Kanjeng Nabi niku terus ngendika ngeten. Hei Fatimah, anakku, ya iki wiwitane panganan kang mlebu cangkeme Rama wiwit mangsa 3 dina. Ngoten. Gampangane Kanjeng Nabi niku 3 dina niku mboten dahar. Dahare namung secuil roti. Secuil roti ngoten.
niku kados ngoten niku. Ponakae terimane Kanjeng Nabi niku kados ngoten niku. Terus tigang dinten mboten dahar. Nah, kula panjenengan sedaya kalih dinten, setunggal dinten mawon pun maksudnya mboten kumpah. Mboten kumpah. Pun wa min zuhdu wa min halan iku setengah saking wasiat nika maksudnya wasiat songo sing nomor 3 nggih nomor 3 niku zuhud az-zuhdu utawi zuhud nadame wazhat wada faqdu ala qatin qalbika bil mali la faqdun lahu taku aqala wazzuhdu ahsanu mansibin ba'da tubu wa bihi yunalu maqamu arbabil ula. Maknane wazhat lan supaya zuhud sira wada utawi kang aran zuhud iku faktu ala qatin ora kumantile kolbika ati sira bil mali kelawan bondo la faqatun ora kesepen lahu marang taku supaya ana sira iku akola wong kang duweni akal wazuhdu utawi zuhud iku ahsanu luweh bagus-baguse pangkat mansibin luweh bagus-baguse pangkat badha tuko dalam sakwuse wedi marang Gusti Allah tawi takwa wabihi lan sebab zuhud yunalu diperoleh apa makamu pangkat arba bilula perkara kang duweni keluhuran. Maknane murate wazhat sing diarani zuhud iku ngilangake kumandele utawa seneng dunya utawa duit kamalane lan kang nglalekake ibadah. Dados sing diarani zuhud niku ngilangi kumandile ati utawa senenge ati marang duit sing saged nglalekaken ibadah. Terus zuhud niku boten maksudnya zuhud niku kok boten orang di duit berarti nek zuhud iku ora di duit boten ya duwe duit tapi boten kumandhel teng duit niku. Lah menawi boten gadah duit boten gadah donya niku namanya fakir utawi miskin. Dados zuhud niku boten gadah duit boten gadah donya namung niku nggih namung ngalap sakedari boten kumandhel teng donya niku kaya-kaya kabeh niku diukur kali duit kali donya. Akhire nggih niku lali ning ibadah. Terus donya niku nggih kangge sami ibadah. Saliyane nggih damel sedekah ing amal jariah. Mulane zuhud niku ancene pangkat sing mulya kados ngendikane Kanjeng Nabi nika. Man arada ayyutiyahu wa ilman bi ghairi ta'allumin wa hudan bi ghairi hidayatin falyazhad fid dunya. Kanjeng Nabi ngendika, sapa wong karep pinaringan ilmu tanpa ngaji lan pinaringan pituduh tanpa ana kang nuduhake supaya nglakoni zuhud ing dalem dunya. Maksudnya gini, mboten kumandhile ati teng dunya. Mboten kumandhil. Terus Kanjeng Nabi niku nggih nate ngendika,
idza ra'aitumur rajula qad utiya zuhdan fid dunya wa mantiqan faqtaribu minhu fa innahu yalqal hikmah. Ngendikane Kanjeng Nabi, lamun sira weruh ngerti ana wong kang pinaringan zuhud, ngoten, ana dengan sumber ana wong niku zuhud, ngoten. Terus tiyang sing zuhud niku kersa ngendika supaya sira kabeh padha marek cerai. Niku ngendikane Kanjeng Nabi. Sak tenemene wong iku pinaringan hikmah, ngoten. Wong iku duweni hikmah. Gampangane ilmu hikmah sing boten diparingaken dhateng sedaten tiyang niku zuhud. Wa zuhdu asan mansibin. Murate dene kang aran zuhud boten kumandhire donya niku ngoten. Zuhud niku luwih bagus-baguse pangkat utawi derajat. Wonten ngersane Gusti Allah sak badanipun nggih menika takwa. Ring Gusti Allah. Terus takwa derajat sing paling inggil niku takwa, mantun takwa nggih zuhud niku ngoten. Keranten napa? Keranten tiyang sing pun kumantil seneng donya ngoten. Tiyang niku sing gampangane pun kumantil teng donya nggih. Ukurane nggih dunya wae. Mane ketika Kanjeng Nabi niku menawi wonten tiyang zuhud. Zuhud urang ngendika. Urang ngendika lha niku dikengken ya sebab niku gadhahi hikmah. Lah tiyang niku menawi sampun zuhud wonten kumantil demen dunya ngoten niku mangke gadah pangkat ngoten. Gadah pangkate tiyang-tiyang sing padha luhur ngoten. Wong kang padha luhur menika para ulama kang sami nglampahi ilmu. Niku tiyang-tiyang sing padha luhur. Nggih tiyang-tiyang sufi utawi kekasih Gusti Allah. Sing do ngambah dalan niku sing pados dalan usul marang Gusti Allah. Mene Kanjeng Nabi niku nate ngendika niku Kanjeng Nabi ini hadis niku nate ngendika izhad fid dunya yuhibbaka Allahu wazhad fi ma indan nasi yuhibbaka an-nas. Artosipun tinggalo kumantil utawa demen dunya mongko sira dadi kekasih Gusti Allah Ta'ala. Tinggalno kepengin hakim manungsa mongko sira dadi kekasih para manungsa. Ngoten ngendikane Kanjeng Nabi. Gampangane niku. Kenten zuhud, mumpun zuhud mangke dados kekasih Gusti Allah. Terus tinggalno kepenginane hakim manungsa. Gampangane golek perhatiannya menungso ditinggalno. Kadang-kadang zaman saat ini kan itu waktu sensasi nopo pencitraan tah ngono dilan kedadilan ini diarani nopo nah iku kedadilan. Lah menawi saged ngilangi niku mboten krana menungso justru mangke dikasih menungso ngoten niku kados ngendikane Kanjeng Nabi. Wa muhibbutun ya qailun ainat tariq wa ilal khalasika mughathirin syurbak bila wajaruk minal azwaji man ma sa'adat fi ta'atin wakhtar azuban fadila murad. Maknane nggih wa muhibbulan utawi wong kang demen wa muhibbu dunya lan utawi wong kang demen dunya iku qailun ngucap aina toriku endi dalane
ilal kholasi marang keselamatan kamuksirin kaya wong kang kakean syurbat tula ing ngombe arak. Watrok lan tinggalan sira minal azwaji saking bojo man ing wong masa adat kang ora nulungi sapa azwaji taatin ing dalem ngabekti waktar lan milya sira azuban ing dadi duda fadilan kang utama ngoten. Wa muhibbu murate wa muhibbu wong kang kumandel utawi demen donya dan boten zuhud niku bingung lan ngucap endi dalane sekira iso slamet endi dalane. Niku ucapane wong sing demen donya. Keranten apa awake niku kangelan golek donya niku sampai gampangane moto atine niku gampangane peteng mboten sumrep. Pikirane karepe nggih tambah keuntungan mau. Niku menawi rugi niku pun bingung. Gampangane wis setengah mati kepiye iki bingung alur ngidul kulon ngetan. Kepiye iki menawi nembe rugi. Sebab niku kumandhel ing donya. Wayah turu boten saged turu. Wayah salat boten saged salat. Ngitung-ngitung iki kepiye iki kok rugi kok bingung. Akhirnya dia numpuk golek niku golek tambelan kepiye iki sepira untungnya. Lah lamun untung tiyang sing kumandhel donya niku nggih nelongso. Wis untung niku nelongso. Nelongsone napa? Kurang akeh sebab niku kumandhel donya. Wah iki kurang akeh. Gampangane pun 1 miliar ya kurang 1 miliar. Wong 2 miliar ya kurang 3 miliar terus. Terus akhirnya nggih nelongso kurang malah. Niku nek kumandhel donya. Melayu golek tambahan. Akhirnya nggih kados tiyang niku kaya wong ngombe napa? Ngombe arak, ngombe khamr. Tiyang niku mendem, mboten wis ora roh dulur mboten sumerep mboten. Sing dirohi nggih namung niku. Wis pokoke sing iso golek keuntungan. Mboten ora rukun karo kanca ora apa-apa mboten. Niku sebab pun mabuk. Keranten wedi niku boten gadah dulur, wedi nek diutani mboten. Wedi nek bondone niku kurang. Niku sampai diibarataken kados wonten. Dados tiyang sing gampangane kumandhel ing donya niku kaya wong mabuk mboten. Pun boten sadar. Adik mboten diitung adik. Kanca napa malih kanca mboten dianggep kanca. Rumangsa mangke nuwun sugih kuwatir adike niku mangke nyuwun putus pundi kancane nyuwun utangan akhire dia rugi orang balik apa disebut yang mabuk pun boten pikiran bahwa sadare pun boten enten pun watruk murati supados niki rada anu supados ninggalaken bojo ngoten. Tiyang-tiyang sing pun gadah bojo wedok ngoten. Pun bebojoan. Tapi bojone niku kok mboten purun nulungi marang lakoni ngabekti lan ibadah marang Gusti Allah. Ngoten. Niku Kyai Musonef ngendika, nek duwe bojo kok bojone kok ora malah nulungi ring ibadah, nglakoni ibadah marang Gusti Allah. Ya milih dadi duda mawon. Milih dadi duda. Niku sing luwih apik, sing luwih utama ditimbang duweni bojo kang ngalang-alangi ngabekti marang Gusti Allah. Niku Kyai Musonef ngendikan endi bojo ora ngejak. Gampangane kok malah nyebabno mlebu neraka, gampangane ngoten. Kyai Musonef ngendika niki pun tingkatane
para wali niku alung dadi duduhe. Dadi duduhe. Sebab apa? Di bojo malah ngalang-alangi ngabekti marang Gusti Allah. Bon. Li salamati dunya khisalun arba'un ghufrun lil qaumi man ukata jahala wa takunu min saybil unasi asian wa li saybi nafsika lil unasi badila. Maknane li salamati dunya. Li salamati dunya iku krana keselamatan ing donya khisalun utawi perkara arbaun kang papat. Dados kepengin slamet ana donya iku kedah nglampahi perkawis kawan. Nomor setunggal iku gufron ngapura li jahlil qaumi marang bodhone kaum man uka kang nyegah apa kaum ka ing sira tajala kang lakoni bodho sira wataku nulan ana sira iku min sabil unasi saking pawewe para manungsa asian iku ora arep-arep wali saibi nafsika lan marang pawewe awak sira lil unasi marang para manungsa badilan iku masrahake sira. Terus murate ngendikane Kyai Musonef, lamun sira kepengin slamet ana ing donya, gampangane slamet ing pundi mawon. Nek santri nggih mangke nek pun wangsul ring masyarakate sekira slamet nek masyarakat mbah nek ndi iku teng pundi mawon, Sumatera, Papua, teng pundi mawon Kalimantan, teng pundi mawon. Lah niku kedah ngamalaken perkawis kawan iki. Nek kepengin slamet. Langkung-langkung nggih teng donya. Nek kepengin slamet kedah ngamalaken perkawis kawan. Nomor setunggal Gufron li jahlil qaumi. Nomor setunggal niku kedah ngapura keluputane manusa krana bodhone. Nomor setunggal niku kedah ngapura manusa krana bodhone. Nah niku kedah gampangane nggih pemaaf. Nggih ngapura. Kadang-kadang tiyang niku nyuwun sewu menawi sampun teng masyarakat. Kadang niku dilo-ilokno mergo mboten sumber mergo bodhone. Diarani mboten napa wong ngerti diarani ora ngerti niku no santri niku gampangane mboten ngapura ya akhire nggih muring-muring akhire dados tukaran. Mulane nek wonten-wonten niku diguyu ireng maron. Terus niku yo kudu di ngapura ngancene ora denger. Dados ngomongnya nggih ngalor ngidul kula ngetan. Ngomongnya nggih ngalor ngidul kula ngetan. Kedah di ngapura, nek kepengin slamet. Nek mboten di ngapura nggih akhire dadi nggih tukaran, mangke nggih mboten slamet. Nomor setunggal niku dados ngapura marang keluputane manungsa kaum. Sing nomor kalih supaya sira niku mboten tumindak salah kaya wong-wong bodho. Sing nomor loro, sing nomor kalih nek kepengin slamet niku ya aja nglakoni perkara sing dilakoni karo wong bodho. Wong ngerti kok nglakoni perkara utawa nerjang perkara sing dilarang. Niku padha karo wong bodho. Akhire nggih malah diarani lho iku santri pondok. Sing masalah agama mawon. Sing dilarang kok dilakoni. Akhire nggih mboten slamet. Mulane ampun ngantos nglampahi perkawis sing dilampahi tiyang-tiyang bodho. Aja anut dadi kaya wong bodho. Pun terus mancing-mancing tiyang niku tukaran.
Akhirnya nggih boten slamet, akhirnya nggih geger. Nggih boten slamet pun geger alamatipun. Nomor 3, sing nomor 3 niku supados slamet wonten ing donya niku aja sampe ngarep-arep pawewehe manungsa. Gampangane tomat. Ngarep-arep diwehi manungsa niku pun alamat boten slamet. Menawi kepengin diwehi manungsa pun alamat boten slamet. Utawi tiyang tomak niku ngarep-arep pawewehe wong. Niku nyebabaken boten slamet. Mulane mboten pareng kepengin slamet iku aja kepengin diwehi wong. Gadhahi sifat tomak niku dilangi. Sifat tomak niku dilangi. Nomor sekawan niku supados seneng aweh maring para manungsa. Terus walikane nomor 3, nek mau nomor 3 niku dilangi sifat arep-arepe saniki sing nomor sekawan ya seneng aweh. Seneng aweh maringi napa menawi gadah kathah nggih diparing-paringaken tiyang. Niku alamat slamet. Dan menawi pun jelas ketinggal kathah, gadah kathah atur-atur kok boten paring aweh nggih mangke boten slamet mari. Kados nika wonten tiyang sugih boten purun zakat, boten purun sedekah akhire nggih kemalingan. Mboten slamet. Malah wonten boten namung kemalingan mawon, malah wonten pembunuhan gara-garane nggih dunyane kathah boten nate zakat, boten nate sedekah, akhire wonten pembunuhan. Alamat boten slamet. Bon. Wa minha ta'allumul ilmi syar'i wallahu a'lam. Kemawon wonten manfaat barokahipun amin Allahumma amin. Wonten kelepatan wonten pangapunten. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil alamin wa ala akhirin wa sallam radhiyallahu ta'ala kulli sahabati sayyidina Rasulillah ajmain. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dilu bi salawatil musallin alaihi. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbalan wa rizqan halalan katsiran wasi'an. Allahumma arzuqna mutaba'atin nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan salihan wa ada. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa bijna bi syuhada wa shunna yawmal qiyamati fi zumratil anbiya wa dahimul jannata wal anbiya alaihi salam. Allahumma inna nastahfiduka wa nastaudi'uka adyanana wa anfusana wa ahlana wa auladana wa amwalana kulla syai'in a'taitana. Allahumma ja'alna fi kanafika wa amanika wa jibarika wa yadika min kulli syai'in marid wa jabbarin anid wa dhi'aini wa dhibaghi wa min syarri kulli dhi syarrin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma jamilna bil afiyati wa salamah wa hakibna bi taqwa wa istiqomah wa aidina min mujibatin nadamah innaka sami'ud du'a. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Jazallahu anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ahlihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Sepidah malih wonten kelepatan nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.